Nah. Ra, dua jomblo ra. Telu ding. Telu termasuk kowe. Tapi kan aku mah jomblo aku duwe anak-anak didik to sih oke. Ngono ya. Nah iki belas, iki gak pernah bersentuhan ambek cah edok piye to ra? Cah loro iki. Modar ro. Hah? Nyapa to kosok. Wong itu ora kenal aku lho kok nyapa. Lah terus? Wis ngene iki ae. Muji? Wis ngene iki ae. Lah iki lho, menyerah dengan nasib ra piye ra? Jadi kan enggak usah menikah biar gitu aja enggak apa-apa. Oh ya. Oh. Iya ta. Sing wedi iki calon aku nyapo iki lho. Guntur seneng gitu. Iya ta, iya ta, iya ta. Baca pengung kok. Guntur sama ati le. Iki takoki badak kan ndi takoki. Yo takoki, badak nang ndi kon nakoki iki kon nakoki anu sapa jenenge? Ipin, badak nang ndi jare. Ya, kita mau ke Ngawi lihat anak-anak didik kita. Rambutmu jan kok Joko sembung ora ngamuk e. Saya ikut bertanding di Ngawi Championship 4 ki perwakilannya kan derek telu. Jadi ini wis menang sitok sing usia dini El Nino Akbar Aziz. Lah kok jenenge manukku El Nino. Terus bareng no. Iki kurang loro Sandy sing dewasa cowok kuwi karo Arlin iki sing remaja. Sitoke ning gone perempat final, sitoke ning semifinal. Ki rambut iki gak dipotong iki. Aja sik ben gilani sik. Ben piye? Ben gilani. Pokoknya nek wis mlaku tur dalan ya. Ya, Oke. pokok rambutku tak gondrong cuma ben gilani tok. Aku wis kesel dadi wong gandeng, sumpah. Ngono ya. Wis kesel. Ha iya. Nek menurutmu mujek terus gondrong lho piye? Nek menurutmu gondrong mujek. Gak iso. Masa wis dikontrak doyok kon edan lah. Di kontrak doyo. Nek Bayaranku per jam tapi ini toh. ngono ya. Per jam bayaran. Endorse ya maine. Di Indos kok dhewe. Di endorse. Kan doyo. Layakno kok. Doyok iki nek aku rono mesti ngene. Ndang njaluk es. Mangan piye ngene. Bake dikone edan aku. Yo. Ngono ya. Ora apa-apa ya padha-padha senenge aku. Gak terus hubungannya kuwi mbok jongkasi nyapa jenggot kuwi. Tumone bek kira-kira ketoke. Enggak lah. Menang lho. Ora aku resikan. Oh yo roh wong aku biyen sing cilik aku sing ngomong kowe ngono kok. Iya iya. Iya le. Aku lho ditakoki apa jenenge? Cewek dikontrak karo doyo, Cek. Iki kontrak wi gak iso wi. Apa wi? Kontrak edan kuwi sampai 2017 kok deh. Pokoke teke dina Jumat khusus kuwi. 2 musim. 2 musim. Ini Pak motor iki. Tahun aja ya, Pak. Lah mobil kayak sopir. Wah, alah. Mergae badak dikontrak karo doyo. Wis dikontrak doyo. Ono ya? Iya. Kowe kan nang ndi dong kedengaran kok wis nang kene niku. Gak kegiatan apa piye ngono cah Kegiatan yo apa to? Wong aku wis bar ke sawah. Aku ki kan menunggu kambingku mau mengelahirkan, Bos. Lah terus? Lah yo ngenteni gak lah ndi-ndi. Mosok lah kok kaya arep ngenteni kaya bojo arep mbayek ae. Tak wedhus tar bojoku kok. Mosok enggak tak metune kaya kowe pin. Ya kok tak gawe Sirai. padha. Iya tak gawe padha. Silae aja model ngene kaya wah larang pin. Ya irunge wedhus iki ben kaya aku ngono, Bos, maksudku. Lah nyapa kok irunge padha kowe? Ya kok irung kok Afrika ngene iki. Terus nganu wis ambrojo, Bro. Iya dari kandang brojo. Menter-menter Bang anu, menter. Wes mentar-mentar susu diganti. Lho, Gede sampe, Bro. gede ya. Kecetan wae susune, Cek. Ya. Sini wedhus kecetan. Oh, gak wis menter-menter, Bro. Wes mentar-mentar. Oh, masa kan ngecet mujek? Iya ya kok kecetan mujek lho. Katanya mujek gak tahu ya. Tahu kok. Eh? Jajal lho. Masa? Tahu ya gelem budal kok kuwi kok. Ora inget calurunge kok ndi kok wis. Iya madhep. Gone Iki titik kayak- wis tutup. Bismillah. Terus Terus gue dia kok tuku bensin balik rene. Lu petuk. lah kok renteng cah loro ki lho ambek iki wis stoke. Motormu wis pasang wi. Lah kuwi lho. Heh? Ya jalan tek. Spill. Sepil motor sing dienggo koprol ki lho, nesu ki lho. Dajal. Lah kok malih anyar ngene. Wah, anyar Cek. Hah? Ya nek aku mending tak tret kon ngetril-ngetrilno to ya ganti anyar terus. Gua aja gembel apa to jadi. Ini iki ben ditrilno kok ganti sing pecah apone lumayan ame nesu-nesu ngene terus carane. Wah. Nggih Mbah Kipin ndak nyelon. Nggih Mbah Kipin ndang.
Ya kowe mbah kok nyeluk mbah wong ora umur 40 punjul ora oleh nyeluk mbah. Nggih Mbah Kipin. No. Umur 40 gitu maksudmu piye? Lah piro umurmu? Umur lagi 19 tahun. Lah nek iki aku ngomong wi 17 Iki ora nek 17 15 barang percaya nek kowe ae ora percaya. Itu biasa syukurane. Ana ya. Ndak tak dibuka cukuranmu. Lah kok buka? Ndak tak delok aku. Istighfar kalau. Kau istighfar tau, ada dia, bener lah. Oh iya. Pengaruhnya negatif pakai. Omonganmu. Ngene-ngene iki termasuk wis ponakmu karo putu-putumu Pin. Ngene iki. Ya ora? Ya. Lah kowe nang kaya anakku saiki wis 17 umure. Kaya kowe nek nyeluk kowe takon nyeluk Pak Lek ya. Sayang. Oh weh. Waduh anakku ning ping kok. Nggak sampar kau geblak ya. Ya piye? Anakku sekolah ning ping lho Yan. Anakmu wis kelas piro ya iki? Kelas 1. Kelas 1 ya. Saiki apa pinter we. Ai takoni we. Lah wis ngene iki meneng. Kowe oleh kaos Bali kok ndi iki? Iki ceritane dari TikTok, Bos. Wih, kok TikTok? Piye maksudnya TikTok kuwi? Biyen iki sing kayak kali Bali iki pernah PK to. Namanya BK, Bos. Wong Medan. Oh, BK 306 ke. Ya wong wedok sing kuat lho biyen. Sing gede ya. Ya piye ya kuwi aku udah kenal koncone jenenge Mbak Anita, Bos. Anita. Ayo lu kono. Mbak Anita, Bos. Akhire kowe dalang kok ning Bali. Akhire sik langsung dikei. Ya. Mbak, dia maksud tak kasih. Mosok wonge nang Bali kok sampe. Paling Bali wonge Mbak dikali. Ah. Nah, kan terus kuwi media to aku dikei. Ya angker BK to. Ya, Mbak, ya aku dikei kaos. Aku Bali. Kabeh loro, Bos. Tapi mujek ya oleh tahu PK karo BK bareng tau Cek? Tahu. Heh? Tahu mujek. Tahu. Tapi sing disayang Kipin. Ya iso tetep kok. Tapi tahu Kau leh tapi. gak wis tahu diduduhi belum? Ya ora aku masalahnya gak tahu. Lah jare video call. Wah, biasa. Oh. Telepon iki. Ya, hati. Mana menang? Tak telepon yo. Makasih, Mbak. Ya sudah. Sampai Dari Mbak. Oke. Nah, ini akhirnya kok bila alamatnya tak itu alamat ini. Alhamdulillah ya. Ya, alhamdulillah toh. Adwi ngene termasuk wong Konorejo disejahterakan oleh para apa ki netizen di luar. Jadi terima kasih supporte selama ini sudah hampir 4 tahun. Iya toh. Sudah hampir oh ya gak maksudnya YouTube. Iya, YouTube kabeh yo. YouTube akhirnya kenal TikTok yo hampir wis 2022. Garpong wis ngawal 2022 sampai saiki. Nah, wis tak anggap wis hampir 3 tahun berjalan, 3 tahun lebih lah. Ya meh petang tahun. Meh 4 tahun lah. Jelas supporte cik tetep enek wae ngekeki ning bocah-bocah Konorejo padahal ya ora-ora dhewe bocah-bocah Konorejo ki batang kabeh lho asine. Batang. Batang kok nyapo? Batangnya anak sing seneng. Oh, caki kok lucu akhirnya. Tertarik. Tapi guyonan. ya tapi mereka tetap support tadi. Meskipun ya kadang ya biasa ada hujatan anak anu ki wis wajar lah. Wajar karena dinamika ngerti adiwi kaya ngene. Yes ngono, penting adil tetap apa ya? Yes ngene iki gak pernah Bersyukur. Semangat. Bersyukur. kita bersyukur mujek montore yo takon tiba-tiba neh. Tanane Iki sodik lu mancing nang waduk golek iwak jempluk. Ganget ke tak dungakno. Nek Dik nggo meneh oleh wah gede kena digoreng kena dipanggo kene ngono. yo dongamu harus sing apik. Ya Dadi, iya. ngono. Dungamu ngene, Jek. Dek muga-muga oleh wewe gombel ngono. Dadi sodik misal oleh gedene sak jok motormu. Ya toh. Wis cek dini lah iku. Yo ora yo Sampe minimal. iki kejo. Yo sak jok wis separo tetep dikekno kowe. Ayo mlebu ya. Nang omahmu. Apa? Yo cangkruk nang kono ambek ngenteni wedhusmu sapa roh mana. Olah nek kene nyapo. Lah anu penggonceng STW ning ndi? Kami. Kasangare to. Makan es permi. Lah yo.
Iki wedhus iki iki menunggu pulung. Ya lho. Dadi ini ngenteni brojo. Brojo karo nyampe ning kene. Aku kan yo cik ngenteni. Iki 10. Iki Iki wek 10. melok angkep ya Ben. Karo ribut. Aku topo ki lho. Gabang nang nggon aku. Kene iki pegawai ning duwe. Ya lho, pegawe lho dhek emoh. Maksud iki aku sekali mau kan pegawai di duwe to. Kayak iki gak wani ninggal ado mergo ngenteni pundung. Pegawai aneh. Oh, pulung kok pundung. Cek kuwi lho nganggur. Iki sapa lho, woy? Oh, lupa. Weh. Oh, gak bali rek to, Jek. Ana lupa barang. Putra musuhe kok. Lho. Enggak lah. Ngono gak oleh ngono, Jek. Kowe kono ngetril neh motor kuwi. Dadi nek anak rusake lagi dijoli lho. Ijo Vario. Mas Vario iki kan bledos karo kobong ngono lho. Vario Cek. sapa? Vario sapa? Motormu ngono kuwi tak disyukuri, Cek. Motorku ngono tak syukuri. Ya tak syukuri kok. Wis tak syukuri. Ayo. Lainnya alan gak apa. Lho, Epek-epek sing penting yo, mlaku ning ngarep to. Iya. Mau aku guri apa mau tandur? Ya iya mangkane kuwi. Maksud gak ngerti to, Cek. Iki syukur aku motorku ngene. Ata ijo ngebit duitnya sih kurang, iya toh. Iya. Akhirnya ini sih ya. Iki carane saiki mujek wis dadi anak buah ya. Pengawal ya. Pengawalku. Pengawal sih wis saiki. Awal. Pengawal kipin ya. Awal. Bayaran piye, Cek? Mularan harian. Lah, Hadiah. kamu cek kata nasi pecel ae wes kok. Pokoknya sing penting sarapan ya. Iya sarap. Sarapan nek pengen rokok tetep BKI. Iya kan gue adu rokok tak kaya gue bodoh. Padha BW. Lho Jek rungokno. Nah, terima Cek. Ya. Sementara iki. Jaga iya nyapa. Pengawal kipin ya. Las embuh apa-apa. Iya. Yo ngetan yo ngulon yo ngidul yo. Ngetan sakarepku. Cewek ada rezeki ya aku biasa sering gitu kok. Sakarepku. Mie mesti. Yo mbah bengi mbah nek kimen kok niku. Ayo. Padha di rezekine lho. Nek Nek gak oleh sapa sing kei? Apale yo bebeh kok. Udah meneng ae. Kono kereman kok. iki yang terus rencana arep ning ndi we? Blothong urung ketok. Tuh. Gue wong ndi ngeterno wong ndi karo. Mancing katae. Karo. Nek sugih dhewe lho. Wong Man mantel. gaji kok. Wonge bendel ki isuke mancing kok nduk storine wonge pengen mancing to sono. Usul. Paling usul lho Sing mancing amen iki panase kok wetan. bendel saiki senengane mancing terus. Mulai kayak blas. Tapi iwak digo apa ya bendel? Kayak Karo. bekas. Iki napa bukan tutup titik? Dina minggu bos Minggu yo orangnya di gereja. gereja tua. Iya. Ono ya. Tombol. Tombol. Iya tombol. Iki gak wani liwat kono, gak wani liwat kono. Baru kita mau cabut. Iki ra wani liwat kono. Dan apa? Digendel karo bendel to? Enggak. Sok. Cek sih ngomong. Cek lho ya ngomong. Aku Yo gak wani wonge kok ngono iki. Mesti liwat kene. Gini wonge. Rasanya Dewi. panjang. Rasane panjang puluh. Perkara di para sekarang itu. Takon mulai kok jek isu kok. Ono. Ono. Jangan lagi kayak aku iwake. Gak apa-apa we Pak Cici kok beda nih gue. Nek dipa. Wong sing golek dipa kaya dipa wis saiki ngomongnya Pak bos ngomong anak bos. Dipa saiki anake wis meh setahun. Jadi Itu mau mancing bebek gak gue wak loh. wis dhewe bawa Pak Didi. Wis ngono terima kasih sudah menonton vlogku bersama Kipin dan Muji. Nggih salur ternyata merencanakan pemberontakan. Salur meneng-meneng. Ini sehat-sehat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak barokatuh. Tetet.